Jangan lodeh iwak pe, tewel karo godhong telo, terus iwak pindangnya sing tak tuku gesuk ki lho yo, suweger yo wisan yo karena tewele wis duwe matengan. Iki dadi tak masak pertama iki godhong telo digodhog. Aja lali kei uyah dimasak karo geni sing gedhi sampai medhuk, ora suwe kok sedhiluk wis medhuk. Lah nek wis medhuk ngene iki terus dibuak banyu panase, diangkat godhonge terus digrojok banyu madem ben prosesnya masak mang mendek yo. Terus diperes sampai banyune atos ngene iki bar ngono dirisi ben gak jiret-jiret. Nah iki siap dienggo yo pirekno terus blender bumbu lodeh sampai halus ora perlu tak jebutno ya wis sering masak soalnya. Terus gongso rajangan lombok ambek brambang sampai layu lebokno bumbu haluse mang digoreng neh digongso sampai ambune wangi sampai berubah warna ngene iki. Nah iki dilebokno iwak pene sing wis tak suwiri terus dilebokno godhong telone sing wis digodhog gek mang bar ngono dilebokno tewele sing godhogan ya terus dikei santen buket ngene iki lho yo ben enak gurih. Terus aja lali dibumboni seasoninge uyah kaldu bubuk ambek gula terus dimasak sampai umop.